iki aku pancen iki wong kiramu katon siji ayo ayo iki katon lempun saiki katon ayu muda budaya yu sing rasa sikat nyuwun sewu mas kula badhe derek pirsa napa laras iki daleme majaka ora klerupi siramu kuwi sapa sajake aku wis nate pirsa apa yo mereka ana wingi jangan lego berjanji jadi ati aku pancen ati wong kiramu katon siji ayo ayo iki katon kuning saiki katon ayu apa bener mas kabeh ngendikamu jadi ati aku pancen ati wong kiramu katon siji ayo iki katon kuning saiki katon ayu apa bener aku baca lagi deh wong siramu katon siji ayo ayo iki katon komune saiki katon ayu apa bener mas kabeh ngendikamu jadi ati aku pancen ati wong kiramu katon siji ayo ayo iki katon lempun saiki katon ayu apa bener ayo
apa yang reko-reko Menawi wingi jenengan reko dal janji Ojo dadi atibe aku pancen lali be wong sliramu katon siji katon lembut saiki katon ayu bisa lecer kuning apa kados raden majanoko rude kaya mung sapa sajake aku wis ate beso Jane lali mas apa ya reko-reko ana wingi jenengane obral janji aja dadi ide aku pancen lali oh siramu katon seje wingi katon kuning saiki katon ayu apa bener mas kabeh ngerti kamu aja dadi ide aku pancen lali oh siramu katon seje wingi katon kuning saiki katon ayu apa bener mas kabeh ngerti kamu Ayo pun sewu kula badhe derek pirsa perso Niki kalame Mas Rondo Biarne alifah kula bisa lancar kuning cara kuning Lampa ada terakhir majanoko ora perudi siramu kuwi sapa sajake aku wis kadung tresno ali mas Mereko-reko ojo jadi atiku aku pancen lali be wong siramu katon sing ayu iki katon kuning saiki katon ayu ayo ayo apa bener mas kabeh ngerti kamu dalam Mbak Rondo dengan kune alina mau menjepis lantir kuning pilih lampa kados raden mas janoko Thomas boleh coba salah tergoke Oile lupa ada aja doan sanoko apa yang mengerti kau